kok yang nang kene iki sik ceria ngono lho, guys. Ora kudu ceria kaya sing dikarep Petri nil. Aku ki saiki malah rumangsa urip ora ana gunane. Ora ana gunane teneh padha ora cah-cah iki ora guna iki ana kene. Apa adae nek pajangan kok ngene lho. Iki ra sak geng ra aku. Geng X aku Y. Sakwise. Nek diurutne. Diurutne. Aku ki anggar usaha apa-apa situasi ngene iki mesti judeg e kaya ora ana gunane uripku kuwi. Mbok yo nek tapi mbok yo sing semangat Mas yo urip ora ana gunane iki tetep yo ora ketang moncer sithik ngono lho wong yo piye to Mas kowe. Sing penting urip yo. Yo. Ngene lho, aku ki arep buka usaha. Arep buka usaha apa meneh? Ya nek aku cetha usaha kuliner lho, aku wis dikenal masyarakat nek aku ahli kuliner kok. Lah yo, ayo dikenal wong iki lak rica-rica mendoke kukut. Yo. Masalah gagal ki ora apa-apa. Semakin banyak usaha do gagal ki aku bangga. Lho, kok semakin gagal kok malah bangga ki piye to, Mas? Lho, aku iki the lot of gagal. Rajane gagal iki. Aku arep buka bebek goreng. Ya, piye? Ora adoh saka mentok. Mentok kowe mumpet saiki bebek. Aja ngono to. Bebek goreng masakan kuwi enak. Apa sebabe enak ngerti ra? Oh, ora. Dudu kuwi. Ora, mergo ana bene. Lah iya, ya nek gak ana bene terus. Oh, nek ora ngono wae. Usaha iwak sing matane akeh. Ya ora ana iwake matane ya mung loro ngiwenengen. Weh, iwak ki ana sing matane akeh. Iwak apa? Iwak teri sepiro wae matane akeh. Aku arep buka rica-rica moto iwak. Rica-rica kok moto iwak. Dadi tak jupuke matane to. Ya ora kok ngono kuwi. Emake metu. Kene dipangan ceplus-ceplus. Oh, gek kahanan kaya ngene iki yo yo golek kuliner sing cocok. Anu wae lah, aku arep usaha kuwi lho apa saiki sing dibutuhkan stamina, vitamin. Usaha kuwi wae. Ono lho vitamin sing cocok dienggo anak-anak jadian. Vitamin apa, Mas? Nah, kanggo cah nom-nom kuwi. Cocok iki kanggo cah-cah karo aku barang. Oh. Vitamin apa? Vitamin C C C. Bot-bote kan golek pel-pelan lho. Wis mau sekolah iso aja depression lo banget iki ya. Wis ngasih ra lucu kowe sesuk ra melu. Wes ngene, Mbak. Ora usah kok kan rembug awak dhewe jadian terus ngombe cici. Ini lho. Piye? Kowe ngerti urung? Kampunge dhewe ki arep nganangke turnamen. Yo ngerti aku kowe iki viral kok. Yo arep menyoso bulan Ramadan ki lak yo njet ana turnamen bareng. Ya kuwi salah satunya sing aku ngomong aku kaya ora ana gunane. Ora terlibat nang turnamen iki. Oh. Kalau gini aku ya ora terlibat ora apa-apa aku ro caca gak dadi penonton. Lho, nek kok kowe terlibat sing penyelundupan obat ini. Ora to. Obat apa to? Tapi lihat to. Supporter penonton biasa. Oh, nek aku anu wae lah ora dilibat karo panitia ora apa-apa aku arep usaha kuwi apa jenenge tambal ban voli bocor. Kan turnamennya bola voli toh? Angel meneh kok kowe iki Mas. Kaya ngono ki wis di manage karo panitiane kok ya apa ya nek jot bare bocor arep golek pompong sing jowo. Ya mesti kok ordine. Iki ra bentuk partisipasi toh? Oh, anu wae. Aku buka jasa supporter wae. Mesti gayeng toh nek butuh supporter kan? Eh kok ya lah ya. Nah, iki aku duwe anak buah. Dadi supporter lho. Kowe iki rasa suloyo. Wong kowe iki nek sanggep nyambut gawe nek tampone sambatan to, Mas. Lah kok cah arep pakani apa? Tak pakani bal voli. Mbok rasa aeng-aeng kowe iki, Mas. Wes nek sampe ketiban yo tak terus.
Mergo wis ramu, njaluk gawean wae pokoke. Ora senenganmu to? Aku nek petuk wong wedok liyane iki biasa-biasa wae. Nek mbok nek petuk trimil iki kaya ana sesuatu sing kudu. Ana sesuatu napa, Pak? Ya yo kuwi mau. Sisiran ngono napa? Hmm. Tak goleki kowe iki. Wong ya kula kan mau ten mriki lho Pak Dukuh, lha nek golek iki nang endi? Golek iku lho mboten Pak Dukuh. Prak. Saiki aku. Lha nek perlu napa? Aku arep omong sesuatu karo kowe ning ora tekan rasaku iki. Lha piye? Semedhot ngapa napa Pak Dukuh? Ora semedhot ning piye mbok bloko suta wae Pak Dukuh. Anu gerok, gerok apa? Ora. Abot arep menyatakan karo si. Lha kok nek karo wong tuwa mbok rali. Oh nggih. Kowe iki ning kono. Tak kira aku sing kon lungguh. Kowe ngapa lho Mas? Nggih. Wirak, critane ngene. Ning yo aja dadi atimu lho, kon yo. Ning mboten mung karo Pak Dukuh iki. Abot aku arep nyampaikan. Wirak, kucingan kene iki arep mengadakan turnamen voli. Nggih. Dan lain-lain. Kok dan lain-lain? Ya olahraga, olahraga kuwi lho. Muga iso Pak Camat barangi teko. Weh, Pak dan Pak Camat, Pak Lurah, Pak Dukuh. Pak kuwi aku ya ku gandeng Dukuh ya kudu menghadiri to. Hadiri. Pak Camat iki mesti saribet. Karo Bu nah, karo Bu Camat. Pak Lurah ya karo, yo karo Bu Lurah ya saribet. Lah iya. Aku kuwi lho dhewe nengklik-nengklik ngene iki. Lah oh ya jenenge duduk ya ora apa-apa to Pak dhewe. Wah, aneh aku iki isin aku masalah aku nek ning kelurahan. Aku ngakune ndek bojo kok. Kok ya wong iki sik jujur-jujur wae to Pak Dukuh iki. Jujur aku karo wong kelurahan. Wis tak jujurke nek bojoku iki. Heh. Ming rung jujur kowe aku ming. Aduh topan iki berarti sik dituduhke iki fotone. Fotone sinten Pak Dukuh? Oh, berarti wingi njaluk fotoku kae tak duduhke ning kelurahan to Pak. Ait. Lho, niki calon kurban kula aku ya ngono. Sing tanggu tumbal anggepmu. Ya aja turnamen voli, turnamen olahraga dan lain-lain. Nggih. Aku ya dadi supporter sing apik ya. Dadi ya lho, umpama sebelum voli teko, mesti ana tarian sing ketek-ketek-ketek-ketek-ketek. Apa jenenge? Cheerleader kae to. Cheerleader lah, aku butuh kuwi. Karena aku menyambut Pak Camat. Kudu ana cheerleader. Anten DP-ne mboten cah-cah jaluk DP. DP apa? DP dana di awal wonten lho. Dewi Persik. Wah. Mboten nyantuk cara dene iki. Wah ya gampang mosok karo aku ora percaya. Jenjene digawe. Apa karo gandeng nggone dhewe iki desa kucingan. Kuwi yo ana buane upamane cing ciribit. Pak Dukuh, kamu dengan kucing toh? Ora saya khawatir. Masalahku jaya tak gawe iki anak buahku wis tak siapke kok sing penting aku digawe gawe. Wah jelas. Yen aku butuh pawang udan. Oh, ala butuh pawang udan. Lah yo mbang goleke pawang udan sing jos napa nggih? Ah, ora usah. Biasa-biasa wae. Udan kuwi gaweane Gusti kok murah kok. Lah iya gaweane Gusti anjet perlune lek ngono. Maksudku ki sing dadi pawang udan iki kowe ngono lho. Kowe tak kenalke ben kowe engko viral. Si Trinil pawang udan desa kucingan. Nah. Kok gelem kula ora duwe dekat iki gaya apa-apa lho, Pak. Alah, ngaku ning burimu. Lah engko nek aku dadi pawang udan ning tetep udan. Alah ora masalah mung udan ki ampun. Alasane mbuh iki mongko dadi udan ngono. Alasane Trinil kok sesatu Pak Dukuh. Trinil lurung anu carane iki persiapane kurang. Nah, lek gampang ngalasan iki. Do diamuk no mengke Pak Dukuh. Alah kudu tak pusuhi do meneng wae kok isan. Wis santai wae. Bener Pak Dukuh kudu do pusuhi meneng wae kok aku do Pak Dukuh wae meneng wae. Lah iki yo salah. Iki kudu tau wae. Pawang udan. Kowe tak ne gawean gelem. Apa Pak gawean? Lah iki lah aku seneng iki. Kayak gawean apa Pak? Penangkal petir. Dadi kowe
ngadek ning gendeng nono petir men nyambung ono bledak langsung itu ndasku tas medun medun ning kok tak goleke pawang sing iso nguripke neh to iso ya Pak nguripke nyawa kowe urip neh iki Pak ngadek meneh sambar meneh engko bayaran pas aku urip kuwi ya iya kan uripmu tak jamin kan penguburan dan sekarang wis aku sing anu sing dijamin apa bodoh lha iki lho alah napa sih Pak Duko iki awakmu ya iki napa niki alah sing penting iki tok tampa siki nanti nek ado diprotes karo cangcang ya yo mulane iki aja nganti ngerti alah iki kok ora apa-apa kurang kurang ngapa aku ya perlu duit lho ya coba saiki ya aku nggo training nih pawang petir apa penangkal petir iki di training coba sapa sing gelem ngantemi iki ben kekuatane sepira ana ya 50.000 diantil ayo ora apa-apa dienggo membuktikan bahwa kamu tuh kuat ya iki tanggung jawab tetep Pak Dukuh lho nggih penting dadi Pak Mamdah ya.